Andel ora. Ulun ngerti Semar teko iki, ulun wis matrap, kap nek Semar Kakang Semar wae ora apa-apa. Ha iki lho sing wedhus kari dhewe iki. Karo dewa ora tau duwe tata krama gajah-gajah dengkul kita kuwi. Ulun iki ora dadi gajah. Sama sing merawasa bungkus mau. Hmm? Ngerti sih dikareti kok dirudar-rudar. Iki ngene ya Bagong lungguase. Wih. Soi. Bagong lunggu dhisik. Pukulun menika sinten? Permadi wonten dawuh. Kita tansah nangis ning tengeling-eling alas, pendak-pendak kita nunggu kawan bungkus. Kita tansah netesake waspa. Kang mangkono dadi penggaliyaning Iwang Pikulun jagat giri pratingkah ya Iwang Pikulun Manikmaya. Tumuli Iwang Pikulun Bathara Guru mbudidaya supaya bungkus iki iso bedah tegese kadang kita werdha iso metu saka jroning bungkus. Sawangen, ya iki bungkus, iki kakangmu. Kakangmu sing mapan ing tlenging bungkus Permadi. Kakang Resi boyo wonten mari damel menapa? Tawer kencang waru doyong pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe? Lha nuwun lho, Di. Estripun malah gumun raos sing manah iku ning ngoroko isi dipangat daludal. Dene paduka di Pramesti Bathara Guru mboten ngraosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Kayuwangan Suralaya. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten? Ai nggih, mestinipun paduka sampun karaos. Bile Kayuwangan sak mangke wonten gara-gara. Menapa to ingkang dados dasaripun dene Kakang Narada paring dawuh mekaten? Menapa wonten satunggiling pandhita tapa lemah sangar kayuwain? Menapa wonten satunggiling satriya ingkang malik tinggal? Ingkang dadosaken gara-garaning Kayuwangan Kakang Resi? Mboten. Mugi andadosna ing kawuningan. Bile sak mangke repat kepanasan geger. Kata sangganing para Jawata, para widodara-widodari yang samya ngungsi golek papan pandelikan, nungsang puyang gudel bingung. Lampahipun para Jawata dipun sababaken saking menapa? Setunggal. Ingin dadosaken gara-garaning Kayuwangan boten sanes kejawi namung polaipun inggih menika Gajah Sena. Ingkang sak mangke pados kasuwargan. Nyuwun dhateng sangganing para Jawata, mugi sak mangke Gajah Sena pinaringan kasuwargan. Ingkang ngongkos pisan dene angka kalih mboten sanes kejawi namung wujudipun bungkus atmajanipun inggih menika wayah paduka ing Astina Prabu Pandu Dewayana ingkang sampun wonten gangsal welas warsa dereng pundhat anggenipun nglampahi lelampahan wujud bungkus wonten telenging wana Tebrasara. Kalau nuwun sewu lho, Di. Menawi babagan bungkus menika tumrap kula sampun dados kodrating para Jawata apan mekaten lampahanipun atmajanipun Pandu. Namun yang anda dosakan goro-goro yang sakalan itu inggil mboten saras kejawi namung pamutai pun Gajah Sena menika kala wau liripun kados pun dikakang dini paduka paring dawuh mekaten inggih amargi kasuwargan menika papan panggenanipun para titah papan panggenanipun para titahmu boto ingkang wujud jalma menungso mboten lamak lan mboten pantes ing atasipun wujud satu kewan teko anggayo kasuwargan. Ah menika ingkang datesaken gara-gara wonten ing Kayuwangan. Mekaten Kakang. Lajeng saenipun sak mangke kados pundi? Lha nuwun sewu. Ingkang dados dewaning para dewa. Mangreh para Jawata menika paduka Adi Prasti Bathara Guru ingkang menang murba masisa dhateng sagung para titah ingkang kumelik ingkang rumangkang kedunungan kulit daging. Mila paduka Adi Prasti Guru kedah saged madhangaken kawontenaning Kayuwangan menika. Saking pokal gawinipun Gajah Sena ingkang sak mangke sampun teng wonten repat kepanasan di Om Pilaking Mastu Nomo Sidam Sekaring Dawono Kakang Narada menawi kapitang katraju sarta gelar miwagipun gulung kekalihipun goro-goro menika mormisah tegesipun kados pundi? Krana pangamuk ing Gajah Sena menika wonten sambung rapetipun kalian kawontenanipun bungkus atmajanipun Pandu Dewayana ing mapan wonten ing Tebrasara sabab sambut pirsti
Pancen Gajah Sena menika badhe pikantuk kanugrahan nanging sanes wujuding kasuwargan ing mapan wonten ing Kayuwangan. Nanging Gajah Sena kedah tumimbal lair malih tekesipun nangemongi dhateng jagatipun bungkus ing mapan wonten ing Wanatebrasara. Mila Kakang Rodo laturi mendhap wonten ing repat kepanasan kadhawuhana Gajah Sena supados sak mangke saged ambedah wujuding bungkus sing mapan wonten ing Wanatebrasara. Dene ingkang salajengipun Bathara Bayu kadhawuhana supados paring sandangan dhateng jejabang ing mapan wonten telenging bungkus ingkang sampun gangsal welas warsa mboten pundhat saking lampanipun. Kanthi cara mekaten sak mangke badhe padhang lampanipun bungkus angka kalih Gajah Sena tumunten badhe pikantuk kanugrahan Kakang Resi Narada. Sidhem jroning pasewakan wadyagung lan basabawa kaprabhan dening Sang Nalendratama mangu-mangu mangon ngilir wuwu sing duka cipta berputi mandana raras ing dawuh paduka di Pramesti Bathara Guru kliyan ana ingkang ngaraka isih pangdal-dalipun pamit madal paselan dawuhaken menapa timbalan paduka di Pramesti Jatimurti kasinggihan mekaten Kakang Narada ing mekaten mugi-mugi Kakang Resi kanika putra sageta ambabar jagat padhang tumrapipun Gajah Sena kelawan bungkus sing mapan wonten ing Wanatebrasara. Kliyan ana kula nyuwun pamit Kakang Narada. Mugi-mugi lebda ing karya satindak ndika Kakang Rodo sampun supe kadhawuhana dhateng Atmaja Ulun Bathara Bayu inggih ngestaken dawuh Bayu Rodo Bapak kuwi metu njaba tepuntan tindak ulun. Wah Bathara Guru aku njaluk pamit Bathara Bayu surti tingati. Sapa sing gawe? Bayu. Rodo bapakku piye? Ora usah dadak panjenengan ulun ngambali pengendikane Wang Jatimurti. Yo. Kita ndisi ana laku mapan ana ing Wanatebrasara. Ngandiya sandangan ingkang kinarya srana jejabang supaya mengko sakwise mudhar saka ing jroning bungkus wis ngrasuk busana paringan kita
Wah, yo ngesto kidawu. Dene panjenengan lulun bakal budal merpeki kelawan Gajah Sena, meper pangamu ing si Gajah Sena aja kladuk wani mrawasa marang Kayiwangan Suralaya. Ngesto padha dawuh Narada bapakku. Aku njaluk pamit budal marang Wana Tibrasana. Sur titik ati-ati duga-duga digawa. Sewang-sewangan laku muga-muga lebda ing karya dadi bombong penggalih wong kulon Jatimurti. Narada kakekku ya. Kangkapan Kakang Mas nggone nandhang kahanan kengkaya mengkene siwa pendak dina permadi kudu sumusul Kakang Mas ana ing alas Tibrasara wujuding bungkus ingkang tansah gumlundhung ngalor ngidul kuwatir rasaning atiku siwa yen to nganti ana satu kewan galak ingkang mrawasa kelawan kahananing bungkus iki Siwa Semar. Lha dhewe nggih mboten ngertos. Lha niku gumun ing atase wujud bungkus wis 15 taun kok. Mboten enten sing iso mbedah wujuding bungkus. Mongko saya cuwe saya gedhe, saya gedhe. Ingkang sekawit amung gereng-gereng ngeses angin Prabowo Lisus sakniki wis iso nglundhung ngalor ngidul mongko pendak-pendak kecemplung jurang ketatap watu kebentus sila ageng niku ya ora babak ora tatu bungkus niki pripun kahananing kemroko kaya isa ya terus Adiling sing maha kuwasa kaya ngene iki. Arepa bungkus ketok nek disawang iki kaya gajih. Ning nek kena watu, kena wit ya ora bakal suwek iki ya ngene iki. Adiling sing kuwasa kekuwataning sing maha nasa. Kaya aku dhewe ya gumun kaya bayine ya ora mati ning jero. Monggo nek ngalas pendak-pendak awake dhewe teko nilai bungkus mesti wis cedhaki macan, cedhaki singa. Monggo bareng tak cedhaki macan digusah, singa digusah, srenggala digusah ditiliki bungkuse ya ora tatu. Bungkuse ya ora suwek. Ki nek diceplok digoreng piye ya, Dul? Dempulmu ora. Ana bungkus kok diceplok digoreng. Kaya ndek. Ayo wujude ngono kuwi. Neng gumlundung ngeses-ngeses. Napa ndara permadi mboten beto pusaka jemparing menapa curiga supados dipun sadados sarana beset bungkus niki mbok menawa iso bedah.
surah kurang-kurang gong jari ini bapak kon golek melat empring kae sing landep nyatane ya ora cerdas jari ini bapak kon golek gabah dibeset nganggu gabah ya ora cerdas aneh kok arep pirang tahun meneh awak dhewe sapa ngalas wah ciloko iki nek ora ana sing iso bedah iki engko terus gawe wiranging sinuwun Prabu Pandhu Dewayana Nalendra Ngastina peputra bungkus 15 taun ora bedah-bedah nek aku goleke jugangan terus ben nyemplung jugangan guru ki wis karuhane rasa dadak ngopeni bungkus ya terus heeh ha ning anake anak apa buat lagi buat lagi ra momen gampang kok ora angel lho ora kaya nglebokke ATM gemeng rasane mas ambangane iki kowe karo aku ya kapiran Bagong nun nek kowe ora gelem dherekke aku kowe bali ora popo aku ora mbok dherekke ora popo aku wegah yen duwe abdi sing gresula Bagong kapok kowe ana minggat kana mulai kana rasa dherekke ndara wong kuwi kewajiban kok senengane gresula di apa jenenge iki dilakoni kanthi ikhlas sapa ngerti sok bungkus iki dumadakan terus iso bedah awak dhewe duwe juragan wong ki bayi iki nek siji kalung usus loro wujud bungkus kuwi bayi sing pengpengan lho bayi sing bakal dadi menungso sing top kaya aku mbiyen ya Pak aku mbiyen kalung apa Pak kowe mbiyen kalung usus ning usus cedak silit. Mula mambu. Mula bentuke kaya telek ya. Mbok yo sing apik kok ora. Aku sing kalung usus ya, Pak. Ora ana sing kalung usus. Kowe yo ora kalung usus gareng-gareng ki julung caplok. Tegese laire surup. Petruk ki julung tungkul laire esok barengi srengenge jedul. Berarti sing kalung usus ming aku. Kali ki julung caplok, julung tungkul, aku apa, Pak? Kowe mbiyen metu ki katutan katoke mbokmu. Dadi rung sempat ucul-ucul kebacut metu kowe mula kalung krokodil. Kalung kain aku. Kula kene nang ndi-ndi adusa mambu kok. Lali ya bentukmu kaya ngono kok. Wah, cilaka tenan. Kakang Semar. Kula. Nyentuk dina iki. Kakang Mas ora keduga entuk padhang saka panguwasan ning Gusti. Permadinut ya gugat marang kayiwangan. Aku ora nrimakake kaya ngene pasiksan ingkang sinandhang dening kadangku Werda Kakang Semar. Semare koten prayitna semureres eka bali titiyane omong trisunya purnama sasi sap kata itu oleh kesemanten dari ngantos paripurna sampai bawa cono kilurah Semar nolo garing Petrus Semaru labago andere akan risang permadi ing nalika semanten kacarios nembe yuswa 13 taun parandri sampun kepareng mlebet lenging wana Tegrasara dupi mulat lampahing Gajah Sena angrubaken reksa ing ngageng andu kiri sela-sela pating jaletot suarane miris risang permadi mire sanggyaning para panakawan praptaning Gajah Sena
dahang glo sesumbar lindu bumi kunjing kumalu dukundur ketup ngong lumembak penyukang kumambang dusang Wisnu Bathara ilatan mbok menawa iki ingkang winastan bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana ingkang kasitrakake ana ing telenging Wanatik Brasara dadi jalaran nggon kowe entuk kaswarga jatiye Cah Bagus yen pancen kowe isih urip kowe mesti krungu apa kang dadi pengendikaku sing gedhe pangapuramu yen to kowe nandhang cilik loro gedhe tekaning pati mergo ketujah gadinge Gajah Sena ora niat aku bakal mulasara lawan kowe nanging apanmu dadi dawing sanghyang jagat Girinata dadi jalaran nggon kentuk kaswargan tumung kula ngakoso ibumu Pertiwi ing kene marganing patimu lan dadi jalaran aku entuk kaswargan jati bocah ing mapan ning telenging bungkus Pandhu ojo kaget aku ingkang manunggal sajiwa ana ing jroning bungkus nggir Cah Bagus anakku pun bapa ingkang bakal paring sandangan sadurunge kowe metu saka jroning bungkus mergo kaprawasa dening Gajah Sena sakit tinujah mawi gading deni dak deni les mila ingkang sakawit bungkus kendel dangu sangsaning dangu gumlundhung tansah nyaketi unggianing Gajah Sena saya gempung sang Gajah Sena nyumurupi polaing bungkus nalika semanten sigra tinujah mawi gading wujuding bungkus tanggap jejaban ing wonten salebeting bungkus eling-eling wis ngancik 15 warsa gading kali cinandhak dening jejab banget majaning Prabu Pandhu datan saged obah risang Gajah Sena wau suwek ponang bungkus nalika semanten nyarengi grayah-grayah asta ing mapan wonten telenging bungkus nenggiat majaning Prabu Pandhu anyandhak gading kiwa tengen saka rosane nggone anyandhak wekasan gading sinempal wani dadi jalaran pejahing sang Gajah Sena nalika semanten keparing ing jawata noyan ayo baskara titi mangsa bedhah wujuding bungkus wonten jejaka ingkang gagah pideksa godhek wak simbar jaja dadi kagiyat nenggi sang iwang pikulun narodo sigro tumiyop sangking dirgantoro berkencang waru doyong mak pong buk bolong kali judi sopo singgawi aduh arah jeneng mokal ayo wong 15 tahun mapan neng telenging bungkus mongko ora nate kesenggol dining apa wae
ora kena sroting Sang Hyang Pratangga pati mula bareng jedul saka jroning bungkus. Piyo piyo adeh. Kuning gemrining kaya kencana sinangling pangulitane moko gagah gedhe dhuwur. Wis nganggo sandangan. Cangkep apa sing diparingake dening Hyang Pikulun Bathara Bayu Kampo Poleng Bang Bintulu. Klat bau Bali bar manggis. Lan sak piturute Bayu. Yo. Kabeh wis gak paringake marang jejabang kemapan nonton lengking bungkus. Bocah iki kok gedumal-gedumal lambene iki arep omong ning arep omong apa wong nyatane ya durung bisa omong. Wah. Gedhe kono karo kowe suara. Iso gedhe banget. Aku sapa? Nah, ngandel ora. Aku sapa kuwi sangel pitakon sing angel. Kita kuwi durung duwe jeneng ya, Nger. Kita kuwi jejaka ing mapan telenging bungkus 15 taun. Wah, yen aku durung ngerti aku sapa, kowe durung ngerti aku sapa, lan kae uga durung ngerti aku sapa. Aku kuwi asale saka ngendi? Asale saka bapak kita lan ibu kita. Bapakku sapa? Bapakmu kuwi Nalendra ing Ngastina, ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Ibuku sapa? Ibumu putri saka Mandura, Dewi Kunti Talibrata ya Sang Prita. Penong apa aku ana ing telenging alas? Yen pancen bapakku kuwi ratu. Sabab kita lahir wujud bungkus, ngerti ya? Kita kuwi 15 taun ana ing alas Tebrasara kene. Disetrake dening wong atuwa kita mergo wong atuwa kita rumangsa isin duwe anak kok wujud bungkus. Tumule disimpen ana ing wana Tebrasara suwene 15 taun. Dene kita ki atmajaning tuku anu Sang Hyang utawa Prabu Pandhu Dewayana ingkang angka loro ingkang barep ya kuwi kadang kita Puntadewa, kita wujud bungkus. Satemene kita wis disusul dening adhi kita ning gandeng kita wujud bungkus, mula tetep kita ingkang kinemu tuwa dene adhi kita ingkang kinemu nom. Yo sakarmu aku radong. Sing baku aku anake Bapa Pandhu, ibuku Dewi Kunti. Iya, iya. Sabanjure sapa ingkang bisa bedah bungkus? Sing bisa bedah bungkus ya kuwi Gajah Sena. Kuwi turun Gajah Hirawana. Gajah Hirawana kuwi gajah kayiwangan titiane Sang Hyang Bathara Indra kelangenan. Sang Hyang Surapati. Yo. Duwe turun jenenge Gajah Sena. Gajah Sena kuwi pengen entuk kasuwargan. Mula tumuli Gajah Sena didhawuhi bedah wujuding bungkus. Gajah Sena iso bedah wujuding bungkus, kita iso mbabar weruh kelawan Padang Hawa. Wah, iya. Iya, lah Gajah Sena manjing ana nganggo kita sajuga entuk kasuwargan. Wah, iya. Heeh. Lah gandeng kita durung duwe jeneng. Mula waktu dina iki ulun ingkang bakal paring jeneng kelawan jeneng kita. Kowe ingkang bakal paring jeneng kelawan aku. Iya, ning supaya ana seksine. Dimen kadang kita si Permadi ya adi kita yang tansah nunggu lawan jeneng kita ning wana Tebrasara tekan kene dhisik mengko supaya iso wadul karo wong tuane yang tengeng paring ketenger lawan jeneng kita ki panjenengan ulun. Pukulun menika wonten menapa pukulun? Sing dadi gajah mesti ngono. Bedara Sumatera nerada nerada. Cilike dadi gajah. Ngandel ora. Ulun ngerti Semar teko iki ulun wis matrat, kap nek Semar Kakang Semar wae ora apa-apa. Ha iki lho sing wedhus keri dhewe iki. Soi. Bagong lunggu dhisik. Pukulun menika sinten? Permadi wonten dawuh. Kita tansah nangis ning tengelinging alas, pendak-pendak kita nunggu kawan bungkus. Kita tansah netesake waspa. Kang mangkono dadi penggalian ing Hyang Pikulun jagat giri pratingkah ya Hyang Pikulun Manikmaya. Tumuli Hyang Pikulun Bathara Guru budidaya supaya bungkus iki iso bedah tegese
kadang kita werdo iso metu saka jroning bungkus sawangen. Ya iki bungkus, iki kakangmu. Kakangmu sing mapan ing tlenging bungkus Permadi. Kakang Mas mboten nginten babar pisan dilejeng andika sampun waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wah iki sapa? Iki adi kita. Kadang kita taruna Permadi ngentak kandhake mau. Adiku. Iya. Wah adiku iya. Adiku. Aku iso metu saka jroning bungkus. Kakang Mas lajeng panjenengan menika nuwun sewu kaparingan pusaka asma sinten? Wah, aku durung duwe jeneng. John Toyang wae. Hi, hi. Kurang ajar iki lagi dewa kok mbales. Satrio gagah kaya ngono kok meng tukang dodol janganan. Bagong yo. Putra ratu kok jonto yang ora wangun babar blas ora. Wah, aku hari iki jeneng sapa? Jagat dadi apa seksen? Bayu ono apa? Kita nyekseni Permadi Kakang Semar kula tulis pados nyekseni dhateng aturipun ingkang rayipun Narada. Iya, arto paringi tenger sapa? Krana sampun alampah tapa Brata. Mongkanya saged dadal wujuding bungkus menika Gajah Sena mila kekalipun menika kala tunggalaken dados tunggal inggih menika kekasih Raden Bratasena. Bratasena Kakang Mas Bratasena mboten nginten babar pisan bilih kula sak menika sampun pundhat anggenipun nandhang raos ing mboten kanten-kantenan sabab lenggo wujudipun bungkus. Yo Permadi, wah kowe cah bagus-bagus kok ditutke wong elek-elek. Iki sapa? Menika abdi kula Kakang Mas. Sapa wae ingkang sepuh piyambak menika Kakang Semar Budronaya. Kowe ngapa ereng ndak ora kecathet rombongane? Iki sapa? Sing kaya tikus. Kula nala gareng Kang Abdi Ndara, Ndara Bratasena. Nala gareng nggih. Wah, eneng meneh apa ora? Tasih wonten ingkang inggil wonten wingking menika kula den. Wah sapa iki lucu? Bratasena kok gumujeng ora irunge dawane ora jamak. Reng apa iki? Jelas calon aku sing disayang. Mergo Ndara meresani aku we gumujeng kok menika naminipun Petro. Sing matane kaya untuk ceplokan kae sapa? Menika abdi kula ugi Bagong. Wah. Kae bakale wani arwahku. Kok ngertos matane mendelik tanpa kedhep. Sajae ora trimo nek aku dadi dulurmu tuwa. Gong, kedhep apa, Gong? Kowe dikira nantang Ndara Bratasena lho. Kowe kedhep apa? Matane ora iso kedhep. Matangku ora iso kedhep. Lah piye? Nek arep tak nehi asido malah kleru ateko. Iki kelet ning matane, Tru. Oh, jenengane dadak dandan bareng kok aneh. Nek kedhep perkasa. Mboten, Ndara, kula sayang kali sampean. Wah, mendelik terus. Diculek mawon. Jenengmu sapa? Kula Bagong. Bagong John. Bagong John. Tambah sampai. Bagong John ya. Wah, ya men anu milenial ya, Tru. Ayo. Ya
ora nganggo jeneng modern iki ketoke kaya wis ora jalan. Ha iya. Bagong Jon. Yo, Bagong Jon. Wah, Bagong Jon nggih, undang-undangane. Oon. Dijupuk saka ngendi? Jene dilangi dadi on. Eh, sanggrahe ketekan ponokawan ngene iki tokoh-tokoh ora iso omongan. Ming do dinggo gojek sapinake dhewe. Eh, Bratasena. Mrodo kakekku piye? Kita wis iso pundhak saka nggon kita. Laku prihatin. Suwene 15 taun. Yo. Mula ngono ya, Ger. Kita gage kundura marang negara Ngastina. Dimen dilarwake karo Adimu Si Permadi. Kaya ngapa bombong penggali wong atuwamu Prabu Pandhu Dewiana kelawan Dewi Kunti Talibrata. Lamun nyumurupi ya kuwi akmajane ingkang wujud bungkus 15 taun ning wana Tegrasara wis kelakon pundhak dina samengko. Yo, ngestoke dawuh Narada kakekku. Ulun kondur makayangan barengan kan Bathara Bayu. Sembahku atur marang Narada kakekku. Wah, Bratasena aku bali marang swarga Maruta. Sembahku atur marang Bayu bapakku. Lan tansah netepokno jiwaning kasatriya Yongkir. Pun bapa tansah mayungi laku contro kita. Wah, yo Bathara Bayu. Kula Ndara. Heh, kula wis weruh kahanan sampeyan. Heh. Mboten benten kalian panggraitane ati kula bungkus 15 taun. Lah kok elok timen bareng jedul wujuding jejoko. Eh, sampun godhek wok simbar jojo. Monggo blingah-blingah pasuryanipun kados mekaten. Heh, jumbuk kalian atmajanipun Prabu Pandhu mongko ibunipun Dewi Kunti. Ah, bagus bagus Kakang Mas. Kula kepingin dipun gendong dening Kakang Mas Bratasena. Miturut saking panggerbaning manah kula. Wujudipun jejoko ingkang ageng inggil kados mekaten Kakang Mas. Kula dipun ban kula dipun gendong. Wah. Permadi, aku ngatur ke panuwun dene kowe tansah nunggu kahananku ana ing jroning alas. Mula ora usah kuwatir. Balimu marang negara Ngastina tuduhno dalane aku mung bakal nggendhong karo kowe. Nuning nggih ngestaken dawuh. Bumbung raos sing manah kula, pangraos kula kados dipun lelo-lelo. Tuwe nampi sih tresnanipun kadang redhuk tumraping kadang taruna Kakang Mas. Yeah.
Kala Pandhawa mbiyaga mulung mangung sireng soto Kurawa kambah Om Kesruga titi merut layut sagung pro ratu Om kadanging pun kakang yayi orang nganti antara suwe sira Dimas wis metu saka kedhaton negara ing Wirata paran pawartane yayi barek kakangku dawe Matsuwati cetha dak tampa gone barek kakangku karo aku lan Permadi mudhun saka Satwarga pengajap genahke perkara negara Ngastina nanging kowe tak kabari yen to Destarata bapakku wis misuda lawan Kurupati jumeneng Prabu Anom tegese Kurupati ngembakal gumanti ke Prabu Ning Destarata bapakku nanging wanter timbalane Matsuwati kakekku Pandhawa aja mesgolatine aja kagul kogelan rasane mergo pengajaping Matsuwati kakekku aja nganti dadi dardah antaraning Pandhawa lan Kurawa mula tumuli Matsuwati kakekku paring dawuh karo aku Pandhawa bakal entuk liru bumi ya ku ingkang winastan Wanamarta wujud alas gum liwang liwung dadi sarana ijole negara Ngastina mula bareng kakangku bareng tak petung bebasan rebut balung tanpa isi yen to awake dhewe nganti tekan negara Ngastina luwe-luwe aku ngamuk ana ing negara Ngastina bakal asor pocapane dadi rasananing para kawula dene turasing begawan wiyasa teko rebut negara Ngastina rebut kamukten ora apa jeneng jejembri marang asmaning kang nurunake mula aku disiki purbawasesaning bareng kakangku nampa apa sing dadi ngrikaning Matsuwati kakekku Wanamarta tak tampa bakal tak babati yen to bareng kakangku tidho-tidho penggalihe babakan gunku bakal babat Wanamarta ora usah padha melu-melu Permadi rasa nyambut gawe kowe rasa tumandang karya Wanamarta tak babatane luwe-luwe kembar sing isih bocah aja nganti cedhak-cedhak karo gunku tumandang mengko mundhak keneng apa-apa lakon iki tak lakonane dhewe Pandhawa mukti ya saka Bratasena ora ya saka aku yen aku iso muktekke dulur-dulurku kabeh tegese apa sing dadi kesaguhaning Bratasena ora mung kandhek ana ing pangucap naika babar dadi pakarti nanging yen to aku gagal gone bakal babat Wanamarta wah aku nampa pidanane marep kakangku pun kakang yayi semono gedene ngrasa sih tresnamu kelawan kadang-kadangmu ngelingipun kakang kuwi ringkih ing samubarange pun kakang ora nate nyambut gawe kasar kaya siadi lan ora duwe kekuatan ingkang kaya sira yayi Bratasena mula babakan perkara iki pun kakang mung bisa nyembuh donga pangestuning pun kakang tumrap siadi bareng kakangku sing dadi jole wong tuaku sing dadi jole bapakku donga pangestumu nyembuh marang kekuataning Bratasena ning aku jaluk karo kowe iya Dimas piye kaya aja ado-ado karo laku ning Bratasena mergo yen ana apa-apa ana sing ngukup kuwandaning Bratasena ning tengahing alas Wanamarta Dimas pun kakang ora bakal ado kelawan siadi nadyan kula mboten badhe tebi-tebi kan kakang mas wah aku titip nek kula sedewa ya pinten tangsen aja nganti keblasuk jroning Wanamarta mundak mengko nandang kacintrakan wis tak lakonane hak babatane Wanamarta Dimas sing ati-ati ya nyanyi kakang Thank you.
Pandu toto kati wisroyo Indriyak sosoro maruto pawono Pono margono Omong Samirono lan barayang wisian magulingan limo Omong Iki ora pangling jim dam darat tinggi Gusti Pati Melayu-melayu sipat kuping Sajak koyo kami gilan neneng opo Mugian datus neng kawuningan Gusti Pati Naliko semanten kulo jagi wonten tapel wates negari Ngindro prasno inggi ngono marto Mboten ngerto sangkan paranipun wonten satu giling makhluk Ingeng wujud jalmo menungso Yainipun gagah pidekso gudek wok simbar jojo Teko wantun ngerisak pepas rening wono marto ingeng Indro Prasto Toto lahir ngerubuhaken merekso ingeng ageng Dukiri silo ingeng ageng Nanging batos Meniko merawidipun periksani mawi toto batin Biambaipun ngerisak pepasren ing wono marto wujud candi candi tuin beteng beteng pepasren ing perut jeng Indro Prasno dipun risak dining titah meniko lho kono menungso soroh nyowo teko wani ngerusak marang pepasren ing negoro ing Indro Prasno ya ing wono marto yen nganti kadenangan dining ratu gustimu ya sesembahane awake dhewe sinuwun Prabu Yudhistira apa ora awake dhewe bakal nampa pidana ingkang abot lajeng kepareng paduka aja ana ingkang melu-melu tak prepekane kaya ngapa menungsane sing nyosoro nyawa pengin meruput tinjo ya mani menungso iki sajae kebangetan gonmu ngumbar marang pepinginan Raden Mandeko wah ono wujuding wujudan yen tak matke katon ilang nah yen tak kedheke katon cetho iki wujude ngopo haha mokal kowe iso weruh wutuh karo aku bangsaning jim kowe bangsaning jim ya jenengmu sapa aku sapu jagat pangkatku patih negaramu ngendi ya iki negaraku kene wujuding alas pepundutan teko kowe ngaku iki wujuding negara panjenengan ditonton nganggo tata gelar lahir kene wujuding alas nanging batin kene wujuding negara ya iki wujud negara kajiman ingkang winastan negara ing Indra Prasta Raden kowe ngrusak pepasrening praja ing Indra Prasta kowe ngrubuhake wit-wit gedhe ndukuri watu sing gedhe tata lair sing mbok rubuhke pancen wit gedhe nanging batin kowe ngrusak pepasrening praja ing Indra Prasta
sing tak rubuhke wujud wit, sing tak dukiri wujud watu perkara wong liya ngandhakake pepasrening praja mangsa boronga iki negara bangsaning jim aku menungso kowe jim derajate dhuwur menungso tinimbangane jim malah kowe matura karo ratu gustimu kowe minggato sawadya baramu papan kinar tak nggo mukti karo dulur-dulurku papan kinar tak babati are tak gawe sewijining papan kinarya mukti dulur-dulurku kabeh wah sumuk nyawamu keparat kowe bakal nyingkirake para bangsaning jim apa kira-kira wis serep nyawamu ora ana jamak lumrahi menungso kalah karo bangsaning jim nadyan dumadining beda nanging antaraning jim lan menungso derajate dhuwur menungso aku dumadi saka bumi kowe dumadi saka geni balio marang papan asal mula buka makrek jangkamu sirna marga layu ha Si Kakang Mas Broto Seno kuwi pengawak go ngaluhur nanging lha kok permadi kaya kelangan lacak mlebu tengahe alas Wanamarta alase pancen terlalu luas dadi nyuwun mangapunten mesti mriko menggok ngulon sampean mboten ngerti lereting ora ana wong tuwa tak kepruk botol ora ana wong kok reting. Lho garing kowe ngerti ora? Daramu nendi Ndara Bratasena arahe le babat mau. Waduh, ayo ora ngematke kok. Kowe iki melu kuwi kon ngematke. Wong aku karo Petruk malah opek jambu mete ya, Truk. Ayo ngelak kaya ning tengah ngalas ki rumangsane padake. Gong, kowe ngerti Ndara Bratasena ora? Minggok nendi? Aku ora paham. Aku iki mau ya ngopo? Wes aku mau nang alas ki lemrem kerep wae, Truk. Mergane anggere weruh tikungan ana watu gedhe ki rasane kaya ana memedine. Mengko aku ora memedi ki. Wedi. Ha iya. Wah. Permadi. Punta Dewa.
aja adoh-adoh karo aku. Permadi Punta Dewa, aku ra iso nglawat Kakang Semar. Wonten dawuh ana swara. Pripun? Ana swara. Jobi. Macan. Ampun mriko, nika sarang macan. Nula garing, wonten dawuh, kowe sing isih rada enom. Kuping mumbuk menawa isih cetha. Ha sampeyan dawuh ya karo tuwekan. Parah ora, mundur. Wah. Hormati. Punta Dewa, aku mati ning tengah ngalas. Swara apa nula garing? Senso napa? Paling ndara Bratasena teng roko nyilih senso. Kesel terus le negor ngangge senso. Pitro non, rene kupingmu sing rada apik. Minggat. Ya. Rungokno Petro. Sekegri kondoro. Ora. Punine piye? Matut ngono. Sik tak goleki sing areng guyu sapa iki sing areng guyu. Ayo. Cengelmu. Koe ora ganggu iki lagi ngrungokke swara. Patut-patut. Kok kaya jambu mete. Bermati. Aku tulungono. Punta Dewa. Aku tulungono. Mboten nonton niku. Minggat. Urung dikon, Gong, urung dikon. Mesti aku terakhir. Oh iya. Minggat. Nek aku wis ora. Lambe kok dobok-obok. Kowe iki wong sing ngeyel dhewe ning nek ora ana kowe rasane cemplang. Betul. Rungokno, rada cedhak kono. Wah. Bermati. Punta Dewa, aku ora iso ambegan. Truk. Dilono kae kok ora bali-bali kok. Ngandel ora. Ngapa e? Kowe kok ngrungokke swara kok ngicek tetengok nang isor wit. Silir e, silir. Sudah krungu ora? Urung. Aku iki meng micek wae ora turu kok dipengpengke. Wah, bermati. Bermati aku tulungono Punta Dewa. Aduh, ketiwasan Raden. Ono apa, Bagong? Sik kula balenane. Ae rame ngentek-entekke wektu enak lho. Truk. Kene aku dipunji. Ngopo dipunji? Main suarane cetha. Ya. Ayo kae sik. Yo. Oh. Wah. Wah, botenan kowe, Gong. Heeh. Wis dirungokke, dirungokke. Wah. Bermati. Bermati. Kowe ora kurang ajar ngono iki. Dipunji kakane kok ngentut iki lho. Kecrucut e lah. Ah gulumu kecilian lah kok megagah iki kaya kurang monggo. Wis krungu ora kok. Waduh. Ndara Bratasena suarane to. Sajake matur Ndara Permati. Ayo yo. Ndara Permadi cetha Waldata wela-wela. Menawi ingkang sambat-sambat menika mboten tansah kejawen namung ingkang raka. Kakang Mas. Nggih, Kakang Mas.
sing kakang mas aku hai kowe rasah nembut kakang kakang mas Bratasena kakang mas kena ngopo mboten ngerti kok waduh bermati Bunda Dewa aku tulungono aku ra iso ambegan ngonten iku asmane kumat aja sapa sing kena asmane Ndara Bratasena Ndara Bratasena iki bendaramu kuwi sehat wal afiat kok ngunekke kena asmane mboten kena napa-napa mesti katriwandan teng jero ngalas yakin kula mboten pripun Ndara Bratasena nek ora ditulungi ngrekoso reng ayo do mangkat wah iki nek ora iso tentekan iki ora alhamdulillah iso gawe senenging dulur-dulurku tak terima-terima ke masalah iya titik ana wis suwe aku nginceng ngantil ndase Bagong. Aku ya iya. Aku mangkel bola-bali nek nyeluk bapakne marmir-marmir. Loro atiku, aku seneng yo. Bagong ki nek bojoku memen ki le ngindik. Terus-terusan. Asline aku ora trimo gajul sirahe. Puas. Aku ya puas. Wis ben. Do kaya ngono ta. Tak indik saka dhuwur. Aku wis ngerti le do ngrasani aku. Kok do tekan ati le do dendam karo aku. Oke, oke ra masalah. Lah tak paeko tuman wae. Tutupi dong jadi buka sik campur lo lemah tutupi dong jadi kaya muru-muri lemah mesti dorawruh apa muka puas rasane ngati wah cang ngira nang anu ngene iki sura hei hei mudar kowe ayo sumbara kowe eh Bagong kurang ajar iki piye iki iki nggo gucek barang weh lah setan eh aku dunggahke aku dunggahke eh ah zona ora kurang ajar eh iso iso yo awas mancat mancat yo minggir mar minggir mancat pinggir yo aduh wah keneng dhewe aku ayo, mangkat yo. Sing gawe jugangan sapa? Aku. Kok kowe gawe jugangan? Nganu ngapusi bapakne. Ha ngopo gak jelas aku? Lho, aku ora sengaja. Ora sengaja apa? Nilu ndara kok. Kowe ngomong sene gak jelas aku. Kowe we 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 we. Ayo ayo. Ah semar kecemplung dhewe aku. Ayo gawe nuntuti Ndara Janaka. Ayo, ayo semar iki iso senengane ngedak gojek. Mambote iki. Kok ta iki? Mer, cawek kono. Aku penyakitan po yo. Ora krasa kok dadi metu dhewe. Dar kowe to kok. Sang tak apusi nang jugangan kae to. Oh, kowe gawe jugangan po. Endi? Kae kono. Wola
sak ngisore tok kono. Emen karang aku sak ora susah iki ora. Weh, gak.